Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Wata'ab ala talabil adabi tahzabi mahazibihil qadatus sadatu wal umara fakun razinan idha laqaita muhtashiman wafshis salama liman laqaka mubtadira. Bunyi biasa fakun sampun itu saya wakun lada mahfalil akrani muttadi'an wakun wakuran rasinan kayyisan nadira wakun lada mahfalil akrani muttadi'an wakun lada mahfalil akrani muttadi'an wakun wakuran rasinan kayyisan nadira. Ayo wakun lan ono sirah lada mahfalil akrani ing dalem ngarsane kumpulan para kanca muttadi'an iku wong kang tawaduk, wong kang adab asor. Wakun lan ana sira wakuran iku wong kang tenang, rasinan tur teguh kuat, kayisan tur cerdas, nadiran tur wong kang berseri-seri. Wakur berwibawa, ya tenang ya berwibawa, ya. Wakur itu tenang ya berwibawa. Yes. Rungono. Jadi niki nasihatnya Syekh Abdul Hamid Kudus. Ya, ini penting sekali sehingga sampean ketika kumpul lebihan napa jenenge kanca-kanca al-aqran iku nggih. Al-aqran, kalimat al-aqran iku kanca sebaya. Ya, utawa kanca semasa iku akron. Nah, koren iku artine masa, nggih. Semasa. Ya. Utawa koren iku iso diarani napa jenenge tanduk, ngerti tanduk? Hah? Ngerti iki lho. Sungu-sungu. Iku ana makna ngono barang. Ya. Ya, kenapa kok dimaknani akron? Karena biasanya iki wong semasa iki padha-padha hebate biasanya saling tanduk-tandukan. Ya, saling tukaran. Lagi sesama kanca aja sampai saling tukaran. Sama kanca aja saling tukaran, aja saling merendahkan. Lagi dinasihati oleh Syekh Abdul Hamid Kudus, wa kun lada mahfalil aqrani muttadi'an. Awakmu lagi kumpul lebih kanca-kancamu ya kudu iso tawaduk. Ya, kudu napa iso tawaduk. Tawaduk iku napa? Ya rendah hati, ya rendah hati, mboten rendah diri, muka awake iki rendah ndak, tapi rendah hati. Artinya napa? Ya meskipun sampean hebat, meskipun sampean luar biasa, tapi kudu ngerti bahwa ya kudu yakin bahwa awake dhewe iki gak ono apa-apane, ya. Iku jenenge napa? Tawaduk. Kudu tawaduk, adab asor ning wong liya. Ya. Dadi aja sok-sokan. Aku iki hebat, aku iki luar biasa. Aja nggih, meskipun sampean iki anake wong hebat, meskipun duwe ya sampean ya akeh. Ya meskipun jabatane sampean ya dhuwur, aja ngono kuwi. Kudune napa? Penuh dengan tawaduk. Paham mboten? Penuh dengan tawaduk. Harus iku. Dan itu praktekno ning ndi wae. Ya, jadi orang yang sesama konco tok akan tapi kepada siapapun iku kudu duwe rasa tawaduk. Ya. Ya, di antara inti rasa tawaduk itu adalah napa? Merasa diri kita sendiri iki merasa orang hina, Ya, nek takoni ya oleh apik ndi ya mau ambek fulan nika. Ayo apik fulan nika umure isih enom, ya maksiate luwih sithik. Nah, aku wis tuwa, nggih, wis kakean maksiat. Ngono takoni. Nah, sampeyan ambek iko sing luwih tuwa daripada sampeyan apik ndi? Ya apik iko. Ya, kenapa ngibadahi kok luwih akeh daripada aku? Nah,
apa jenenge ora ahli ibadah aku kono wis suwe teng ibadah teng nyembah pangeran iku luwih suwe daripada aku. Nah, jadi sing dilihat itu sisi positifnya orang lain. Nggih. Sisi napa positifnya orang lain, api-apike wong liya. Sehingga ketika ndelok kaya ngono kuwi kene iki iso ngrasa lebih hina daripada orang lain. Tapi bukan berarti kok awak dhewe iki hina ndak ya. Ya, jadi beda ya antara hina sing temenanan ambekan ngrasa hina. Ya, paham? Paham mboten? Nah, kita kalau lihat kitab-kitab para ulama ya afqarul wara, wong-wong sing paling fakir. Ya, terus ahqarul wara, wong-wong sing paling hina. Jadi para ulama itu kayak gitu dalam merendahkan ya rendah hatinya mereka itu ya sampai kayak ngoten al faqir al hakir, wong sing hina wong sing fakir ya. Terus nah di antara para ulama lagi itu ada turabul aqdam ya, turabul aqdam, lebune sikil ya, lebune sikil ya, itu bahasa ya merendahkan ya rendah hatinya para ulama kayak ngono kuwi turabul aqdam nggih, apa lemahe utawa lebune sikil nggih. Terus napa malih ya banyak para ulama kayak gitu. Jadi kita kalau delok ning kitab-kitab para ulama ya mereka yang ngalim-ngalim kayak ngono kuwi wae iso tawaduk di hadapan orang-orang ya. Tawaduk iso tawaduk awak dhewe sing ora iso ngopo-ngopo mosok apa kemelete. Nggih. Sampeyan kok kemeletekno apa? Apa sampeyan usiamu gara-gara sampeyan oleh masuk mondok ya luwih dhisik ngrasa luwih senior terus iso ya bersemena-mena ambekan sing lagi ya. Sing lagi do mondok ya aja kaya ngono kuwi. Nggih. Jadi gak oleh ana rasa semena-mena kaya ngono kuwi. Jadi kudu antara satu dengan yang lain ya saling ngerasa tawaduk. Lah engko nek iso ngerasa tawaduk nggih, bukan ngerasa tawaduk ya yen bener-bener tawaduk nggih. Kudu iso tawaduk. Nah, antara satu kanca dengan kanca yang lain kok padha-padha tawaduke iki engko gak ana ya akhirnya buli-bulian terus semena-mena nggih, ndak ada. Karena iki do tawaduk kabeh. Ya ana buli-bulian terus mena-mena karena sing siji ngrasa luwih hebat, sing siji ngrasa luwih senior, sing siji ngrasa luwih ya luwih kuat. Aja sampe nggih. Paham? Ya wa kun lada mahfaril aqrani muttadi'an wa kun waquran rasinan kayyisan nadira. Jadilah wong sing wakur wong sing tenang, wong sing berwibawa. Lah wibawa iku nggih rungono. Wibawa niku ya iku tanpa sampean gawe-gawe, nek sampean niki gelem bertakwa ning Gusti Allah temenan niku sampean dadi wibawa. Jadi ora kok nggih wibawa digawe-gawe, ndak. Wibawa digawe-gawe tapi wong-wong ngertine sampean iki gak genah, iya malah diguyu wong tok. Malah diguyu wong tok sampean. Sampean kelakuane sampean iki nggih ya mboten sae, misalkan kelakuane si fulan iki mboten sae. Masyarakat yo ngerti kelakuane iki gak genah terus baru nggowo pakaian jubah nggih, terus nggo udeng-udeng, nggo sorban. Pengen terlihat berwibawa. Tapi kelakuane gak enah. Kira-kira wong-wong iki bareng delok kaya ngene iki ape nyucup tangane wolak-walik ta? Ndak, lha apa kowe kok dolanan kaya ngono kuwi bareng? Hah? Lha apa memacak-macak kostum ngono kuwi. Jadi berwibawa itu ya memang nanti bisa di napa jenenge diusahakno bisa kan, tapi nggih ya wibawa sing luar biasa itu nggih ya kapan sampean takwane Gusti Allah nggih, kemudian ya pinter ngalim itu secara tidak langsung berwibawa. Banyak kiai-kiai rungono, banyak kiai-kiai sing nek didelok iku kaya wong kampung biasa. Nek didelok kaya wong kampung biasa, cilik ya wis kaya wong desa. Tapi ya karena wong iki
beliau niki ngalim, beliau niki bertakwa ning pangeran. Akhirnya wong do gak ono sing wani. Kelihatan wibawane. Jadi kayak ngoten. Ya, kapan ana wong iki nek dawuh para ulama, kapan ana wong wedi ning Gusti Allah, maka ya wong iki bakal diudeni kabeh perkara, kabeh makhluke pangeran. Ya iku sing nempel-nempel ning masalah wibawa. Jadi kapan ana wong kok wedi ning Gusti Allah, wedi ning Gusti Allah artine napa? Ya bertakwa. Ya ninggalno larangane, nglampahi perintah Gusti Allah. Maka wong iki bakal diwedeni kabeh wong. Ora wani. Ya. Di kaya ngoten. Paham nggih? Paham mboten? Jadi wibawa iku memang bisa ya rodok digawe-gawe kaya bisa, tapi nek wong do delok kelakuane kaya gak genah kaya ngene iki malah yo lucu tok. Bayangno ana preman, nggih. Preman wis kelakuane gak genah, kabeh maksiat dilakoni, cukup-cukup jubah, terus nggawa udeng-udeng, nggawa pengen terlihat wibawa. Nah, wong sing ngerti ya ngekek-ngekek. Lapo sampean? Paham? Paham mboten? Nah, niku ngoten nggih. Wakun wakuran, jadi wong sing berwibawa, wong sing tenang, rasinan tur teguh, tur kuat, teguh. Lah saiki iku rungokno. Rasin niku sing teguh iku pripun? Ya, sing kuat dalam pendapate, sing kuat dalam ora kelemar-kelemar barang ngono ya. Iki ya dimaknani ngono barang. Ora kelemar-kelemar. Kadang ono wong kelemar. Nah, wong lanang jane gagah. Iki kaya tulang lunak. Ngerti kaya tulang lunak. Kaya bencong. Kaya wong wedok. Jangan kuwi. Sampeyan wong lanang ketokno gagahmu. Nggih. Jadi wong lanang kudu ngetokno gagahe. Wong lanang kok mlakune kaya wong wedok. Enak megal utawa ya kayak istilah kaum tulang lunak ya. Ya aja kudu gagah. Ya kudu napa jenenge teguh, gagah, kuat. Rasana niku artinya diantaranya adalah kuat. Ya. Ya. Termasuk napa? Termasuk teguh dalam pendirian. Ya, teguh napa dalam pendirian. Sampeyan ya mulai belajar engko yo ngerti sing apik endi, sing elek endi, nggih. Lah, iki aja sampe sampean katut-katutan. Sakniki iku wong iku ya sing nom-noman terutama nggih. Iku koyo apa deh? Busa, ngerti busa sampean? Kok busa apa sih? Untuk iki apa? Ya. Untuk busa nggih. Untuk, ngerti untuk? Hah? Nah, untuk iki melok banyu, banyune ngalor melok ngalor. Banyu ngidul melok ngidul. Aja kaya ngono kuwi. Nggih. Dadi kudu duwe pendirian. Kok misal iki mau gak genah, meskipun kabeh wong iku ngalor misalkan, tapi gak genah, aja kudune sampean ya duwe pendirian dhewe. Paham? Duwe prinsip dhewe, duwe pendirian sing kuat. Ya. Nah, jadi aja gampang apa jenenge istilah immah ya, bahasa Arab immah. Nek wong rono ya rono, nek ngrene ya rene. Aja kudu duwe napa pendirian. Nek basane wong saiki FOMO. Ngerti FOMO? Nah, FOMO iku pokoke lagi viral apa wis nglakoni ngono kuwi. Lagi viral apa? Gak. Ya meneh kok sing lagi sing napa jenenge yes mboten lah wis aja lagi viral nggih FB Pro misalkan kanggo mama nggih sing FB Pro engko sing liyane do joget-joget ning FB Pro melok joget-joget opo iki ya dadi aja sampe melak-melak nggih kudu dhewe napa pendirian ya termasuk sing selalu dinasihatno para kiai-kiai teng Kudus niku ya nggih menika napa aja gumunan, aja gampang kepencut. Ya, aja gumunan, aja gampang gumun ngerti gumun kagum. Takjub. Engko sithik-sithik, wah kok apik iki ya. Engko langsung kepencut. Melok merono. Ya, kok
gene apik iki aja gumunan, aja gampang kepencot, kabeh kudu ditimbang kelawan mizan syar'i. Kudu mbok timbang. Jadi sampeyan apa yang lakoni apa wae, ya, ameh nerima mbok usulan, mbok ya ajaane orang lain niku kudu mbok timbang kelawan mizan syar'i, timbangane syariat. Iki sesuai syariat apa ora iki? Sesuai syariat. Monggo melok ora apa-apa silakan. Wong sesuai syariat. Nek gak sesuai syariat yo aja. Nah, nyalain dibuka aurat atau ya wis aja nyalai syariat aja. Paham? Paham mboten? Nah, di antara nasihat meneh napa? Jadi kudu sampeyan iki kudu nyekeli dalan petunjuk. Meskipun sing ngerambah ning kono kuwi, sing mlaku ning dalan petunjuk niki meskipun wonge sithik. Ya wa iyyaka wa turuqur roda. Nah, aja sampe awakmu nggih aja sampe awakmu ning dalan sing kesasar. Meskipun sing ning kono akeh. Aja. Paham? Paham mboten? Jadi sampeyan ngerti dalane, ya. Nah iki ya pentingnya ngaji, Sampeyan iso ngerti dalan sing ndi sing apik sing elek ya gara-gara ngaji. Nggih. Ya, sampeyan ngerti dalan sing apik, ndi dalan sing elek ya gara-gara ngaji. Ono ngajine sampeyan temenanan. Ya. Jadi sampeyan ngerti. Misal meh Muria ya. Dalane sampeyan ngerti ya Muria. Hah? Ngertos ah? Kabeh wong pengen ning Muria kabeh. Tapi lewate wono ngarah ke SH. Wetan ngono. Sampeyan melok apa ora? Sampeyan ngerti bahwa sing bener wono. Melok ora? Gak melok. Ya mlaku dhewe sampeyan sing dhewean ora masalah, penting sing bener iki kok. Wah iku sasar kabeh kok. Nah kayak ngono kuwi lho. Ya sampeyan kudune ngerti endi syariat sing bener sing salah ya. Selain di sing dibener syariat, di sing di mboten dibenerke syariat kudu ngerti sampean. Ya supaya engko nek wis ngerti, ojo sampe sampean koyok buih mau, koyok apa jenenge untuk ya. Kabeh mrono kudu duwe pendirian. Paham? Ya wakun rasinan kayisan tur cerdas. Ya kudu cerdas barang. Ya ora cerdas ya repot. Nah sampean ora cerdas ya diakali wong terus engko. Ya dijak merono, diakali tok. Aja. Terus nadiron tur berseri-seri. Ya berseri-seri artinya napa? Ya nek apa jenenge kumpul ambek wong liya ya bagiane sing apik. Nggih. Ya sing bersahaja, sing indah lah. Ya sing indah. Paham ya? Jadi aja nggih wis pakaiane seadanya. Seadanya artinya pakaian kotor apa piye aja kudune sing indah. Nah, nanti nak kumpul ambek kanca-kancane nggo pakaian sing indah, sing apik. Ya sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.